Yo, what's up bro? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki aku apa neng pasar maling lah. Iki aku dikonconi karo Mas Tung. Lah, iki aku apa yang gawe rute neng di bro? Pasar maling Changhua. Neng pasar maling Changhua. Kan wingi ono viewer teko mas, gak no rute neng pasar maling Changhua. Lah, iki apa yang gawe video tentang iku bro? Pokoknya ojo lali. Tak durung nonton, di subscribe, like, comment, and share gitu. Oh iya. Mergo subscribe iku gratis bro. Wes langsung melu perjalanan aku neng rute pasar Changhua. Oke, neng kono enak opo ae langsung cekidot. Boom. Lah saiki aku wes teko neng stasiun Changhua bro. Pokoknya tengerane neng ditung. Stasiun Changhua tengerane bro. Tengerane neng stasiun Changhua, terus mari ngono ana dalan ngarep stasiun Changhua iku ana dalan terus adil juga ing kanan bro. Nah pokoknya iku tengerane stasiun Changhua bro lah apa yang pasar maling Changhua iku. Terus mari ngono ana dalan kae rono adil juga ing arah rono bro nganan. Ayo bro berangkat bro. Iki teko pasar anut bro, stasiun Changhua ikut jalannya Rene bro. Iki bro, nganan bro. Jiko e arah nganan, Rono. Paten. Gak jadi paten ini terus. Ya. Kumpulan anak Indonesia bro. Waduh nyangkruk. Oh, komunitas sepeda listrik nang ngarep ya bro. Ti mampu, bolone si bejo, bejo. Ora melu jo. Oke nang ngarep bolongmu jo. Ndak. Iki rutene enek ngarep stasiun, adewe jekoke langsung nganan, bro. Nganan rono. Yo langsung cekidot. Cekidot apa, Pak? Yo cekidot. Cekidot atau cadot? Cadot. Nah, iki pokoke lurus terus. Terus bro. Di tengerane apa, Bang? Oke. Dalane aja megok-megok, bro. Langsung lurus terus, aja belok. Neng ngarep ana Pak De. Saya ada nyingkre saya naik padi bro. Naik padi bro. Nyingkre. Upaya bro. Ini goncangan nih bro. Ini ngarep goncangan nih bang. Iya. Orang nanti. Sini tuh. Jalempet bro. Padi ini gak lampu nih kalau pilih bar. Diskotik ya. Terus pokoknya ini lurus terus. Nah, perapatan gede iki pokoknya lurus terus bro. Lurus terus bro. Ojo minggok. Di ujung dulu ada goyang lagi sampai lagi. Bravo. Kira-kira ke stasiun pirang menit, Bang? Yo, sekitaran 10 menit lah. 10 menit, Renek.
10 10 10 ya lampu merah dari sini. Perapatan gede, perapatan gede pokoknya saya lurus nih bro. Ojo belok bro, pokoknya lurus terus. Stasiun belok kanan lurus, lampu merah lurus terus. Tengerane kok belok ini ngopo dengar kan? Pokoknya kok belok dengar apa ya? Kayak tengerane. Kayak tengeran nggak lah buat kita. Eh hotel. Kok orang ngerti. Hotel bro. Jamu bro. Polisi. Polisi. Bravo. Bravo. Ini masih ada dua bang. Ya, ini pokoknya lurus terus. Masih lurus bro, jangan belok. Lurus terus. Oke, lurus terus bro. Lurus ya. Terus, ini tulisan Oton nih bro. Ya, Oton. Oton. Ya, enak ini bro. Oke apa ya? Sekolah ya ini. Brand apa? Ini? Yo, Pak Konti. Canggua. Konti polisi. Oh polisi bay. Polisi bro, kantor polisi. Kantor polisi. Dan di kantor polisi langsung ngadewin jiko nganan bro, ki bro. Jiko nganan. Jiko nganan bro. Sebelah kantor polisimu belok kanan. Ya, ini kanan. Di kantor polisi ini kalau bro. Ini belok kanan ini. Terate. Apa mau? Polisi konti, konti apa? Oh. Gua rasa maco, bro. Ya. Lat Jawa rasa. Ini terus belok kiri. Ini belok kiri, bro. Jarak 100 meter belok kiri, bro. Kiri. Lah ini ngarep wis teko Pasar Maling, bro. Oke. Di Pasar Maling. Ngarep. Yes. Kawasan Pasar Maling ya bro. Kawasan Pasar Maling. Aduh gue parkir. Sekarang ini bebas ya bang ya parkirnya ini bebas. Mobil pedal lah ya bang. Bebas parkirnya bebas penting ngap sing aman bro. Rapi dolali dikunci bro. Dikunci. Mulai akeh bencoleng bro. Parkir ini oleh apa ya? Ini suasananya bro. Yang video lama-lama ditonton bro, review Pasar Maling Canggua wes topeng wes ini sepeda Mas Gepeng geraknya Canggua bro. Ini sepeda Mas Polis blok. Ini aku nih Mas Polis apa bang? Yo, jelali mampir bro. Mampir gini Mas Polis apa les? Arom laras, Badok.
Badok mana? Mangan guys. Mame. Lah mau rutene, Bro. Lah sampean bingung iso langsung ngubungi FB-ku. FB-ku jenenge Gepeng Hore, Bro. Eh. Ketemu bos. Bos andalan, bos besar. Salam kang ngono. Nggih. Ketemu bos besar bareng salon. Ketemu kanca. Borong salon. Lah, wis kok. Wis tekan nang Pasar Maling, Bro. Wis, videone teko kene. Lah sampean apa? Bingung iso langsung hubungi di channel di FB ku, Bro. Gepeng Hore. Iki terus Mas Kentung karo Mas Lesko. Aram Laros, ojo lali mampir ning channel iki, Bro. Pokoke mbadok-mbadok. Iya toh? Mbadok maneh. Kuwi kok. Yo. Jenenge channel sapa? Aram Laros. Aram Laros. Ojo lali subscribe. Wis, videone teko ngene. Langsung see you next time. Bye bye.